mesti padha pemahamane karo awake dhewe ngoten to. Lah apa wong sing nyalahne iki salah? Mboten. Mboten nyalahne nyapa. Lha awake dhewe katut nyalahne kono berarti melu-melu salah awake dhewe. Salah kabeh to malian. Mergane apa? Padha-padha goleki salahe dhewe-dhewe. Nggih to? Penake lho arepe dioneni wong ki biyene nyapa sing penting awake dhewe iki fokus gitu tetep fokus ngugemi gagang kayune awake dhewe nata lakune dhewe sing penting awake dhewe ora sampe ngerusak tatanan agamane tatanan kiblate pragi ngoten to penak-penakan ae urip nyapa to ora usah digawe ngoten nggih wijine kaya gabah den interni lelek